Oke, ah. Ya, terima kasih Kak.
Banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, kagem masyarakat Putu Wetan, bila panjenengan sedaya mawon rawuh teng mriki, kula doaken pacet dedoran wae sotek iki. Oh iya. Masyarakat mriki kula aturi lek gedange isih njupuk dening pawon. Ya. Ora ama itu Mas Rendi. Heeh. Masyarakat Putu Wetan. Sotek. Kamu ireng. Kok sotek? Kamu ireng. Masyarakat Putu Wetan iku masyarakate tumplegat loh jinawi kompak lan perangkat-perangkate sedaya pinaringan sehat selalu kompak nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya Mas. Ngendi to liyane Putu Wetan sing reyokan ramene kaya ngene. Paling rejo ya sore. Iya, tepuk tangan sedaya mawon. Lah kaya penonton jalan. Punjere reyok. Punjere reyok iki Ponorogo. Heeh. Omonge biyen enek reyok obyek iki asale anane saka Putu Wetan karo Putu Kulon Surya Alam. Jadil sing paling tuwek ning Putu Wetan. Jo enek. Ya. Oh, layak kan mah ya ngomong-ngomongan karo kuwi ya. Oh, Partin. Ya, Rama itu. Riwayat ning kene iki gone pepunden sedaya Mas Bendi. Nggih. Pepundane mriki gone tiang-tiang sepuh lho. Dirawuhi, Mbah. Para-para sepuh Bakur enek, kabehane Pak Wahyu enek, Mbah Priyan lho, komplit sedaya rawuh Mas. Mas. Iya. Iki reyokan iki reyokan rejo. Heeh. Dicepaki jadil ayu-ayu. Heeh. Ning kene wae enek sitok. Enek sitok Mas. Sing urung disebut ning Bos Brambang opo ya? Sowa. Mau enek pas ganawan loro metu Brambang lho. Enek Bos Brambang ya. Yang ini oh kae lho jadil istimewa dhuwur di dhewek lambi wis oh siap menghadapi lawan kadung blenuk lah banyak aku ngetokne Bos Banggang sing teko anu oprek kulkas itu 7 pintu kulkasmu kuwi iso iki bos Bos Brambang nah iya yo kadung nggih ya nang mboten sarepot-repot ya nggih niki suwun kula badhe ngangkut Brambang 1 kilo piro Brambang 1 kilo regane piro? Kula karo promosi ya. Piro? Gowedi lho, Wit. Oh, siap Bos Brambang. Mari tepuk tangan Bos Brambang. Wes, tepuk tangan dhewe iki oke. Awake dhewe kancane oke. Lah, ngono kuwi. Tak dongane Brambang iso laris. Amin. Tak dongane usahane saya gedhi. Apa nek wong saya gedhi? Saya gedhi kuwi. Bu, jenengan mau pelatih pembarang loro to? Karo Gano to. Cacah joget jenengan ada iki. Nggih. Wis bu. Mboten apa-apa. Karo butuhne edolane. Oke lanjut, penting anu boten ngene lho. Juara ya. Setuju.
Parono sih. Cak untung gelek ngono. Ping 7. Kan cuma nang mriki nggih. Kula warekin. Aja kaya. Ayo bro. Wis terbukti lho, masamu kadung ngedeke sekoke mental kabeh. Wis terbukti lho, bos brambange Mas Jos. Ya ora. Kuwite ya orek. Ora kabeh masamu. Kok iso? Kowe iso golek. Alah iso. Nek ngomong kene jatuh semono bane iki enak masamu ya. Aku golek dhewe. Ayo, Mas. Ya, masih bersama artis dari Pasar Senen. Wah, jalan ya. Kau cetak cekal sikile Ren. Hah? Ya jalan cekal sikile ya. Dadi cekel apa nih? Sikile sik mau koyo. Tak cekel. Koyo mau lho. Hah, tak cekel. Hah. Ya. Wah, man. Lah nek karek dua tok. Rumah saku. Lek iki lek tak cekal sikile mending. Lah ngapa? Lek kae. Pasir gratos. Ya, dicekal sih. Kamu dengan ini pacaran nih. Ya. Kita sekarang N. Lah nyapa iki wae ku saiki ya. You Yi Gadeng to the love you. Banget lho. Ora. Kamu dengan ayat jika maju. Ya aku aja. Aku juga bisa. Jangan apa jenenge jaban nyeritain. Jadi minta deh. Ya. Aku gede. Siapa gue? Aku karo kowe malam ini sore dong. di Kutu Wetan kita N. Ayo.
Golek sing ndi? Golek sapa kuwi? Ayo kalah ayu Ayu Mbak Ala. Saking ayune protol unggone kabeh. Mas Yos. Lah jeramu golek sing luwih kaya iki kok iso. Rumahku. Luwih lho Mas kuwi iso. Lah kuwi deloken lho, saking cantike jan meni-meni Mbak Ala. Oh. Untune tinggal setunggal. Milih ya Jessica ya. Kita milih tenan lho iki. Kurang tua lho Mas. Kurang tua? Oh. Nggih to, Mbak. Iya. Wis sing ndi to? Ya kalau senggarane sik Joko wae teko saiki. Wis sing ndi? Sek. Satu. Oh, wangi. Casablanca. Oh. Remason.